Halo, assalamualaikum. Selamat siang, teman-teman. Nah, iki mbak ikan neng gone kandang, guys. Kandang ayam yo, iki karo anto. Udan iki, guys. Tekan kene udanen ya toh. Iki rondo etelas iki, guys. Pada kotak-kotak yo. Nah. Iki bagi tugas yo, karena Pak Eko masih, wih, guys, ijek. Nenggone ladang kono panen porang ya kan atau panen walur. Lah iki Mbak Ika karo Anto bantuin arep panen telur dhisik guys. Engko ben kari Pak Eko nimbangi nek wis tekan gudang telur ngene iki ya guys. Nenggone gudang telur. Hey, udanan guys. Ya panjenengan lagi pada ngapain ki guys? Siang-siang libur-libur ya minggu-minggu pemirsa. Neng Mbak Ika ya libur ki mau ki ning omah bar nginem terus laran sedelok bar kuwi langsung rene guys. Habis sholat duhur langsung gas ke kandang. Kita kerja yo. Ya guys. Yo, padha panen walur iki pren tanggoku. Dan Pak Eko juga alhamdulillah pira sekilo mau abane toh? Sekilo kalau enggak salah 4.000 guys. Tenan yo toh yo. Ketoke guys nek ora harga terupdate nek gak salah ya semono. Sekilo muga-muga porange kuwi sak gelenggem ana sing sekilo luweh ngene ya guys ya. Yen to? Kan biasane porang gudi-gudi ya to. Heeh, porang ki gudi-gudi pren. Utawa walur ki kan wae gudi-gudi. Ya alhamdulillah guys. Muga-muga payu larang ngono kuwi ya. Ben iso dienggo tuku apa to? Cemek. Ben kena digotoku cemek nah, guys. Ben kena nggotoku cemek nek beras alhamdulillah kuwi wis kanu panen dhewe iki kae ya, ya to ya. Kok nek dalane gak lunyer, guys. Apa ning kene wis ana? Wah. Sing ndok kene. Wis. Lah yo wis. Wis kena diundah. Tung. Ya, guys. Entar yuk. Rendang sacet-sacet ya ben entuk sak-sak pira ngono. Gowo ya guys. Kita langsung ke kandang ayam, pemirsa. Kunci dhisik. Kunci sik pren. Iki masih di gudang yo. Lampune ora tak nyalake, nyalake engko sik guys, tak nyalakno sik. Ya ngene lho pemirsa tak ajak ning kandang terus yo. Lah piye to guys kegiatanku yo ngono kuwi sik embere ndi ta kegiatanku yo ning gone kene operan kita bawa ini ya selain apa guys kerja ning gone sekolahan yo iki nek mantuk nek libur ning kandang pren Mbak Ika pren iki ning gone Mbak Ika udan iki pren nek iki wis rondo reda iki wis rondo terang pren ning gone jenengan pripun udan taura. Sik guys. Oke lah ngene lho, suasanane sahdu, jemuran kurung garing malah wis udan. Alhamdulillah berkah barokah. Nanti sore rencana saya mau COD. COD skincare, guys. Engko tak karo ngonten jajal yo, guys, kalau enggak hujan. Ning gone Mbak Ning. Ning kidulan pemirsa. Lombokku jadi pemirsa lomboke pas stok ning dapur habis engko diambili pren diunduh sik yo ya kita naik ke kandang bismillahirrahmanirrahim jangan bosan-bosan lihat kontenku ya ha awet de ingnya mbak lu setrikin biru ngono lho heeh nah iki guys alhamdulillah berkah barokah di siang hari ini saya bisa ngonten nih nenggone kandang dengan telur yang sudah full kilo peren kilo guys nanti tak sepil dari kamera belakang dulu ya pemirsa ndang sacet ngono kuwi ya guys kok Pak Eko ben tinggal kuwi apa jenenge nimbangi ning gudang kaya ngono kuwi guys saya guys tak sepil dari kamera belakang ya. Oke, pren.
Ayamnya sudah bertelur semua. Ini hampir setengah dua siang iki, guys. Yuk kita jalan ke sana ya. Oke. Wis koyo ngene iki, guys. Telure wis padha gemblundung kabeh kae. Alhamdulillah, wis padha manggon, guys. Di siang hari ini kita ngontennya ning kandang ya, Pren ya. Suasanane sadu mendung, mendung pol iki, Pren. Ning gua Kemadu Batur. Yang baru gabung, welcome ya ning gone channel Mbak Ika di daily vlog saya, pemirsa. Daily vlog vloge wong dusun. Wong desa, guys, ya vloge ala kadarnya sing ngene iki ya, guys, kegiatane Mbak Ika. Ning kandang, ning kandang. Oke. Ini saya pakai masker ya. Nek ning kandang kuwi diusahakan pakai masker, pemirsa. Soalnya kan ora weruh ya. Ning gone ayam kuwi tememplek kewan-kewan sing padha ra ketok. Tak kasat mata lias kuman-kuman ngono kuwi ya, guys. Lah iki, guys. Wis padha bertelur, kari mendeti ya. Engko kari mendet panen bar kuwi ditimbang terus nanti sore jatai diambil sales alias ditumbas sales yuk, guys. Ini Mas Yunus kayak biasanya kayak pemirsa. Oke, guys, yuk kita panen ya, pemirsa. Yuhu, alhamdulillah berkah barokah siang hari ini kita bisa panen ya. Jenengan tak ajak panen online iki, pemirsa. Yus koyong ini iki, guys. Kahanane kandangnya Mbak Ika ya. Kandang ayame maksudnya, pemirsa, dengan suasana yang sejuk iki, guys. Yo kan anginnya kelorak meneng-meneng iki, Pren. Sejuk pol dan kalau mendung. Langitnya mendung peteng, Pren. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah atas supportnya panjenengan semua hingga hari ini di subscriberku yang ke 761 kalau gak salah ya. Terima kasih atas supportnya panjenengan. Selamat bergabung di channel YouTube saya. Jangan lupa di share sebanyak-banyaknya ya, pemirsa ya. Terima kasih. Nah, yuk kita panen yuk, pemirsa. Yuk, keburu Pak Ekonya nanti datang. Ini belum kelar dipanen, ndaan kok selesai celak moro yo, Pren yo. Mari kita gercep untuk panen telur, oke? Yo, ikuti kegiatan saya di siang hari ini, pemirsa. Yo, harga telur di tempat panjenengan berapa, pemirsa? Per kilonya, ningkene aman, Pren. Aman di atas 20 sitik lah. Ngono kuwi, guys. Yuhu. Nah, oke. Lah, kayak guys. Ono nganu sapi bareng nih lo, guys. Pas mbelih sapi mbiyen iku, Pren. Tulangnya kayak digawanto kae. Heh, ya kayak ngono kuwi, guys. Mbek iki ambile kok nganggo estre karo ane ember, guys. Nek manen yo sama pakai ini dan estre-estrenya. Nah, kuwi alat-alat teh karo ane sarung tangan, guys. Stok air aman, stok air minumnya ayam aman, guys. Kini gini Mbak Ika lagi grimis iki, guys. Grimis meneh ngeriwis. Yo wes yo, rasa suwe-suwe to. Ayo kita gerak cepat, pemirsa. Yuk gerak cepat ya. Nanti ini diselesaikan dulu sebelah sini. Engko nek wes sing kono kae yo, guys yo, sing kono. Gantian ngono kuwi, Pren. Yuhu.
Boleh, Mbak, boleh. Oke guys, inilah hasil panen siang hari ini pemirsa. Alhamdulillah, jogo basen tau. Seperti inilah kegiatan kami di siang hari ini, friend. Ditemani udan deres ini guys. Mas, kena main tau. Mas, disalahnya yang gelap itu lagi jalan ya kena. Syahu, pemirsa. Udan deres neng gone Mbak Ika, guys. Kilo guys, tak sepil-sepil ya. Jagungnya wis koyo ngene, guys. Nunggu apa putrane ya, pemirsa. Lho, di siang hari ini cuacane mendung merona dan hujan. Apa to? Nah, iki guys, saya tak sepil dari kamera belakang. Nah, iki kahanane. Indoke sing kerowok nggo lawuh iki engko, guys, kae ya. Guys, kia hasil panen siang hari ini pemirsa. Se. Awas toh. Kene tak isine sik. Tak isine nah, guys. Estrene, guys. Aduh,
kita pindah neng kene guys. Pindah ya. Iki tak kayak nondi ki estrene ki. apa? Kino. Lagi? Gak sah? Yo es. Apa tuh sini antok guys? Wes guys, es rampung. Kita sakon lah, aku junjung kena sisa nanto. Yiku kena junjung. Oke guys, jadi junjung nanto se. Piye piye? Bocah kok ribet karepe dhewe to, guys. Kok ana plastik ning kene? Ya. Wes ta? Lah kuwi piye nasibe malah di longi siji ra dikei neh, cok. Piye to ki? Kene tak ngene linggih wi junjungno rene. Kuwi junjungno rene. Ya iku es rene. Kene sok kene. Tak ngene linggih sik. Oke, guys. Yo. Ngene lho. Iki dipangani laler tak tutupi sik, guys. Lah ngono sepenting ora kudanen pren. Ora ketampiasen. Nek ngono ki ewoh pemirsa, pemirsa iki hasil kekayaan di siang hari ini, Pren. Kengko tapi yo mesti ana sing ijek urung ngendok, guys. Engko diambil nek pas wis glundung ngono kuwi yo, Pren. Udan deres ki lho, guys, nggone Mbak Ika. Ayame padha maem kae, Pren. Salah yo padha bubuk. Iya. Piron ta 14 jir. Alah iki mbuh iki sing ning ember 1 2 3 4 5 6 7 8. Sing ning estre iki piro jir? 4 6 7 8 9 10. 10 koyoke, guys. 10. 10 pemirsa. 1 2 4 6 7 8 9 10 11. 11 guys ning estre. 0, 4, 6, 8 sing ning anu sing ning gene ember 8. Yuhu, oke teman-teman. Mbak Ika masih di kandang menunggu udane terang, pemirsa. Ketoke wis rada terang ki, Pren. Yo, kita ke sana kandang kayak apa, guys? Ayame lagi podo bertelur saloke, guys. Tak pendet sing ndek mau lo, guys, yo. Sing urung ngendok. Lah iki ndoke wis mblundung. Engko digathokno sing kae mau yo, Pren. Wah, mendung peteng, pemirsa. Ini kita dapat. Dapat satu. Nanti lagi itu ya. Ya wis koyo ngene iki, guys, mesti ono salah siji, salah loro, salah telu sing ngendoke kering ngono kuwi yo, Pren. Kita dapat lagi, kita dapat dua, pemirsa. Ono meneh, ono meneh. Nek ono meneh engko diambil. Seperti itu, pemirsa. Habis ini ngusungi kae yo, guys, apa? Tapi meh ngusungi anto, Pren. Ngusungi telur ning gudang ya. Pak Eko wis mantuk, Pren. Wis mantuk. Saka ngunduh nganu ki lho. Apa guys, kurang tapi ya urung rampung kok balik rono neh, Pren. Sementara ini Pak Eko pulang makan salat ngono ku yo, Pren, Pren. Yuhu, ya wes tak cukupi yo, guys, yo untuk konten di siang hari ini. Semoga menghibur panjenengan dimanapun Anda berada. Jangan lupa bahagia bersama keluarga tercinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, comment, and like, serta di-share sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Dadah. See you next time. Kok jumpa lagi di video saya selanjutnya. Seperti itu ya. Dadah. Terima kasih, pemirsa.